Sugianto. Yo. Kula pisungssungaken kagem panjenenganipun Pak Asmara Santo yang saking Jiwan Madiun bengi iki ya rawuh sanga Madiun. Ya, lanjut Mbak Elisa. Ya. Andika Alhamdulillah wilujeng rawuh Mbak Elisa. Selamat datang. Ngaturaken wilujeng dalu, sugeng dalu, macange malimbo. Wilujeng dalu. Dari tadi tak rem aku nek ngomong ndak engko wong tekan ngendi-endi, tapi aku mending meneng wae. Nyanyi dulu lagi ngomong banget kacau semua. Sing bener ki ya kuwi. Nggih, pangapunten iki kula nuwun wonten desa napa niki Pak? Sukorjo. Dukuh Ndare. Dukuh Dare. Dukuh Dare. Desa Sukorejo nggih wonten dalemipun Bapak Suryadi. Bapak Suryadi Dukuh Ndare. Matur sembah nuwun kula sampun dipun dawuhi saged sowan wonten mriki pun dangu sanget nimbali kula dhateng kula pun pinten sasi kepengker nggih Pak. Sudah aku melu ngempet malah.
Ya udah karo ana 4 bulan yang lalu Mbak Elisa. Nah, 4 sasi kepengker sampun ditelepon kula dibundari seser nganti bolong tanggal 9 Juli. Tanggal 9 Juli iki wis jenengan hari mantu sedunia. Hari mantu sedunia, hari wayangan sedunia wis ngendi-ngendi ana wayang. Ngendi-endi ana manten ana wayang. Lah betul sekali. Tur ya jenengan juga laris-larisen dilalang fatang sasi kepengker wis di nganu nggih pun diminta tanggalnya khusus untuk sowan ke Pak Suryadi. Khusus dalangi Guritno seniwatine saka Jogja Mbak Elisa Urkarus karo kadang-kadang Madiolanas. Jan iki suatu kebanggaan niki jenengan iso silaturahmi maneh kelawan dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Ning Ponorogo tuku cawet. Neng Ponorogo tuku aku mbales pantun tadi lho. Yang Ponorogo tuku cawet. Iya. Pak Guritno aku kepang sanget. Iya. Ngono sih, ngono enggak sih? Pantun itu gitu enggak sih? Kapang sanget itu lho, kapang sanget itu ya. Kapang sanget. Kapang sanget. Kapang iki padha karo kangen ya. Iya. Oh, kangen sanget. Lah, penjarahan pripun? Ana cuyu mangan uceng. Cakep. Rayuanmu malahi lara weteng. Dalang rantuk lara weteng. Dalang itu sewengi cuman minum dan minum ra mungkin lara weteng. Wong ra mangan apa-apa. Nek sinden ngono wangun lara weteng mangan bakso paling ora 5 mangkok, 6 mangkok gitu ketok. Mangan cuyu, ana cuyu mangan uceng. Cuyu mangan uceng. Asline udu kuwi, udu. Nggih. Udu kuwi ya, Bu. Acan ibu-ibu membela aku. Nggih niki derek muji derek dedonga anggenipun Mas Agong kalian Mbak Rizky menika dhaup temanen. Menika sakmenika Pak Suryadi ingkang ngunduh mantu nggih. Ngunduh mantu. Icape pun berlalu. Sampun berlalu. Nggih, berarti gandeng kula nggih tipone den gene Pak Suryadi alias den gene Mas Agong. Mas Agong Setya. Kula ndongakaken mugi-mugi Mas Agong menika nyambut damelipun kan wonten luar pulau. Wah, sampun pirsa nggih. Oh, sampun kula pun kepanggih pun foto pun salaman pun sun-sun barang. Karo aku malah Mas Agong ora gelem foto. Ayo milih ya Mas Agong Reti kok. Jarene lanang. Masa ro lenang. Ya milih wedoke ayu dandan. Dongane muga-muga diparingi rejeki ingkang lancar. Nyambut damele kan tebih. Mbak Rizky niku mbok wonten mriki sinaos wonten mriki kula dongakaken langgeng anggenipun bebrayan. LDR enggak apa-apa tapi ketika ketemu langsung setia. Mugi-mugi setia sing mriko setia sing mriki setia paringi langgeng kek dipun paringi wah apa wi? Wah atos. Kok wah atos? Apa buah hati? Buah hati. Wah manah. Minangka. Apa sih? Basa Jawane buah hati itu apa Pak Dalang? Buah hati itu Jawane apa? Momongan paringi tali ning katresnan nggih menika putra ingkang saleh-saleh. Upama duwe anak wedok ya muga-muga salehah. Yen pinaringan anak laki-laki yang saleh. Saleh nggih. Lan mugi-mugi ya pokoke langgeng tekan keken nenen. Pas sing marahi kangen ki yo nggon ngene iki kok panen. Ninen. Kaken ninen. Sapa sing ngomong salah? Kaken.
panjenengan bener. baru sekali. Mbok menawa setelah ini marak ketuman sesuk nek pun kagungan apa meteng apa? Apa? Wah atos. Kagungan mong-mongan mbok menawi besok lahiran nanggap wayang malih nek paringi rezeki nggih to Pak. Amin, Allahumma Muga amin. tuman nggih kalih wayangipun Pak Gurit sak rombongan. Kudu kuwi. Lah iya no, Ibu-ibu sing riwangono kene ya semangat. Ya jelas semangat, semangat. Jan iki ngenteni Mbak Elisa wit sore mau saestu kok. Lah nggih nggih Bu, matur nuwun sampun dipun masakaken nggih. Pun kula wau nyobi baksone. Nek lagi mangan rong bendel, rong glindeng. Rong Glinding kaya kok ban. tanduk. Ya, iki mbok menawi mengke Pak Suryadi keparing minggah be panggungan Pak nggih sae Suryadi ora ketang sagep yaring kilat kudu naik panggung dampingi Mbak nonton Elisa. streaming mbok menawi pengen ngertos niki sik kagungan Kamel kados ora napa nyanyi kan nggih. napa nyuwun lagu karo Mbak Elisa. Lah nggih to. Kalian Ibu Mar. Karo Monggo Ibu. lho. Nggih Pak Suryadi dan sekalian Ibu tampil ke panggung. Cek. Nggih, Mbak Elisa nggih. Nggih mbok menawi Oke. kersa lho wonten Kersa, pundi nggih insyaallah kersa. lenggahipun. Heeh, ado-ado sama Lah niku Jogja. lho. Ado-ado Monggo, sama Pak. Jogja. Pak. Kersa nggih. Lah Kersa. Pokoknya nyuwun serepeke Nyuwun Mataraman, srepek-srepek, Mataraman. Pak. Pak Suryadi sekalian Ibu, marilah tampil ke panggung dampingi Mbak Elisa Orgarus Alaso. Ibu. Penonton men pirsa, iki Pak Suryadi sing kagungan kersa iki yayine. Sembodo. Ya. Monggo Pak Sur. Monggo Bu, marilah. Bu marilah. Yo. Panjenengan boten nate nyekel mik cobi nek Ibu mesti kulino. Bu cobi sekel. Mesti kulino nek Ibu. Boten kulinten. Cobi mengke nek saking cekelane mengke ketahuan niku. Heeh, kulino nyekel apa ora ngono. Ibu dicepeng rumiyin. Namung dicepeng niki mboten napa-napa niki. Ora nyetrum, niku mboten nyetrum niku. Mboten bledos niki. Jajal. Nggih, rada atos tapi empuk nengen suaranipun. Niki Ya, wonten niki kalih jelas ampun atos. rebutan. Nah, siji-siji. Siji-siji. Kadumi, mek. Nah, lo kene lek gengkong yo ngene, Ibu. Gulina. Apa? Lah ya toh kelihatan. Nih gimana cara pegangnya Ibu sama saya? Mantep siapa, Pak? Mantep Ibu lah ya jenenge garwa ya kayak gitu ya. Nah Ibu sama saya cantik siapa Pak Sur? Cantik Ibu. Seperti itu ya kalau yang namanya istri suami itu komen ngendi-ngendi ana wong ayu tetep le ayu bojone ya. Tetep to sing digunggung mesti garwane. Nanti kalau keliru cantik sini Ya. milih gimana? Wah mungkin ndak jenengan sare wonten wonten sawi nggih. Ora leh lawang. Bahaya nggih. Pasor menika kok panjenengan kepikiran apa nanggap wayang dalam rangka manten. Jarang loh orang punya hajat manten pengen wayangan. Biasanya ya wis campur sari udah selesai. Jenengan kok punya kepikiran Kepengen itu. kepengen ya, Pak? Ya, pengen nangkep wayang dalam waktu Lah ini ngaten. Putrane pinten to Pak panjenengan? satu. Waduh, mbok nambah to Bu, mengke ben mengke ben saged wayangan malih. Kok ming siji ya Mbak Elisa. Ibu langsung. Ibu ngendika napa to Bu? Panjenengan kok kepengen apa wayangan terus saya yang diundang ke sini kok gitu pengen itu. Yang pengen jenengan apa anake? Semua Semua. Oh sering nonton wayang. ngefan. Waduh, matur sembah. Gara Mbak Elisa, Iya. Ngefan Mbak Elisa. Oh lihat ngaten. di YouTube Mbak Elisa kok gila. Jadi saya Oh ngaten. Kinten-kinten kalih nggon YouTube kalih sik asline cantik pundi, Pak?
cantik di YouTube. Waduh. Bahaya iki. Cantik di YouTube nggih. Sing apik kuwi HP-ne kuwi. Jenengan anu mbok ngomong cantik sakniki dadi sik menika sik tebeh-tebeh niku nggih percaya nek kula cantik ngaten lho Pak. Kalau saya bilang cantik, saya Oh, betul berarti bener. Kula mboten cantik nggih, Pak. Sik cantik sinten, Pak? Iya. Katresnan jati iki pancen ngono Nggih, kuwi. katresnan jati. Panjenengan nggih ngaten apa Pak Dalang? Ya Iki iya. Mbok dijajari sinden cantik-cantik Wis pirang-pirang ora ngene. bakalan. Jenengan nggih namung kalih nganu garwane to. Ya iya. Oh, milih tebok ya mangane. Padahal ya nyanting Sing tak sawang yo tebok ngene iki. kabeh. Nggih, nggih. Bapak mbok menawi Bapak remen tetembangan napa? Monggo nyuwun. sukanya? Mumpung ketemu Mbak Elisa, monggo Bu. Lagune apa? yang nyanyi Nyuwun. Mbak Elisa. Yang nyanyi saya juga. Iya. Oke, kalau kula saged nggih kula pinangkan. Monggo nyanyi. Imbang ono katresnan. Yes. Ini Bapak tuh diam-diam romantis loh, Bu. Imbang ono katresnanku. Imbang ono katresnanku. Oke. Kinten panjenengan pripun, Bu? Nyuwun dipun imbangi niku, imbang boten katresnan panjenengan kalih Bapak niku. Imbang, boten tresna panjenengan, boten luwih abot jenengan boten. Aman nggih. Wah, Ibu malu-malu. Guyu-guyu to. Siap, mengke kula pinangkani imbang ono katresnanku. Imbang Doanya ono buat katresnanku. anaknya. Doanya apa, Bu? Ya, Hah? Ya, bisa selamat, bekerjanya bisa lancar bekerjanya bisa lancar, dan bisa samowo. lan samowo. Iki kaya aku. Piye? Samawa ya samowo. Sakinah mawaddah warahmah Ya. karepe. Siap Ibu. Doanya Bapak buat anaknya. Doane lho, sae lho Pak jenengan. Heeh. Disekseni. Dongane Iki wong sing tuwa ki kaya manjur. nyerek tirakat lho niki. Heeh. Lah kok idem sama ibu ini nunut ibu katanya imbang. Oh nggih, siap. Nggih siap kula pinangkani Pak, imbang ono Imbang katresnan. ono katresnan. Matur nuwun Pak Nggih, Sur. matur suwun, Pak Suryati. Nggih, Ibu matur mugi-mugi suwun. berkah kados panjenengan sedaya. nggih. Monggo niki Nggih. Pak Suryati badhe nyanyi kali Mbak Elisa. Nggih. Boten Mbak Elisa mawon. Oh Mbak Elisa mawon. Mboten duet Pak. Duet. Ya. Bu, niki nyuwun ijen rumiyin nggih. Niki mboten kok ateges Pak Suryadi kalih kula niku wonten napa-napa niku mboten. Niki namung duet niku boleh apa enggak? Panjenengan maringi iden napa mboten? Ini yang nyanyi Mbak Boleh. Elisa aja, nanti enggak. Oh, ngaten. Mboten nggih, Bu. Enggak dibolehin ya jenenge wong setia ya gitu ya. Siap kula pinangkani. Matur nuwun Imbang ono nggih, Ibu, katresnanku. Bapak sudah naik ke atas panggung untuk menyapa masyarakat yang hadir di sini. Nggih. Monggo kanca-kanca imbang. Imbang ono katresnanku. Ya, garap campur sari gema mustika akan madya laras berpacu dalam melodi musik. Go. Pak Suryati Bu Marilah. Cek on. Sepi
Oh iya. Nanti kalau saya putar, nanti saya di sebelah sana, Bapak di tengah. Jadi Bapak yang cowok sendiri di sini. Gimana? Siap gitu ya? Anu. Jadi kan pilih saya nama ibu, ayo. Akhirnya saya juga kan, Pak. Mangka kang tresnanku asane dan bisa dinuju junggo lan kesediaanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah nuwun sanget Bakso Ibu Mas sudah ikut meregengkan suasana. Cih, matur sembah nuwun. Yo nyawer nu mosok. Mboten. Ibu nggih mboten beto dompet. Aduh. Gawat. Pahit jebule. Mboten napa-napa, mboten kedah nyawer niku mboten wong panjenengan niku sik nanggap kula. Mboten kudu kok Mas. Mboten kedah. Ning mengke nggih mengke nek pas kula pamit. Matur nuwun nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nambah satu apa Ibu apa? Ninggal katresnan beres. Nggih, beres. Ya paling mboten nggih sak ninggal katresnan niku 250. Adanya 50. Oh, berarti mengke sak bait mawon Pak niku. Mboten Pak bercanda. Namung guyon Mas. Mawon. Siap mangke kula pinangkani. Matur Nggih, sembah. Srepeke Mataraman Pak Suryati kalian Ibu. Ya. Monggo matur suwun Pak Sur, monggo Bu Marina. Matur suwun Pak Suryati, Bu Marina. Mau sing nanggap sing kagungan gawe nduk Pak Suryati lawan Ibu iya jebule ya pinter goyang karo Mbak Elisa jebule Pak Suryati kok pinter anu pitik-pitikan pitik-pitikan iya bengi iki aku diderekke dulurku lanang sing saka Pacitan karo sing saka Madiun Lames. Ya, iki diblendrongke genti. Ya, mau coba kiprah ke. Ana coba iso kiprah ora? Ya, ngene. Mas Gareng dan Mas Teo. Selamat datang Mas Gareng.
Walang kekek. Wah. Ini walang kekek. Ya, selamat datang Mas Mio. Jawa Wetanan, Mas. Yuk, lo. Oh, ya. Drill Lumajang, Pak. Drill Lumajang. Hop. Walang kekek. Walang kekek. Mencok ning tembok. Mabur maneh mencok ning pager. Dadi wong wedok aja kukian ora ditabuhi aku. Paling penak. Iyo ya. Walang kekek. Walange abang. Walang abang. Mencok ning pager. Dadi wong lanang aja kulino menang. Disi ana barang sing bener. Hop. Reok Ponorogo. Wah. Sokrate. Oh yeah. Kok angel men aku joget iki kadung jaluk aku. Nah, kadung jaluk kok angel men tak joget iki. Yuk. Serekan apa girono lho Mas, alon men to ya, sampak ya kene. Lah kono ragan kok nenek. Iya to, entong. Iki Pak Suryadi ketua reok lho. Lah nggih Pak Surya ing daleme borek reok. Serek Mas. Sing gayeng Mas Ari, sing gayeng. Giro ya kene. Joget bareng. Ayo, Mas. Tutu, dadak. Yo. Tenang. Ning gore ketua reok. Reokan ngantek bleset oleh ora bayaran. Ayo. Wis sik ten aku. Gulung ping 3 lagi joget. Was. Tenanan. Gulung ping 3 lagi joget. Siap. Was. Woi. Wah, iya bos. Ah, iya hoi. Ih. Oeo. Oh, ah, oh. Oh, iyo. Oh. Oeo. Oh, ah, oh, Oh, ah, oh, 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 ah, Gulung ping 3 terus kanggone Pak Suryadi.
Ya gulung ping 3 terus goleki Pak Suryati. Was. Duta. Oh iya, ya. Tepuk tangan dulu, Pak. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Duta tuh, ya. Tepuk tangan dulu, Pak. Pemanasan yo ya, pemanasan ya. Oeo. Ya. Iya. Mbok kira gelang genuk jungkir balik ngono. Ya iya nek sikil dhisik lah nek untu. Basa aku. Bapakmu ki ora kulino pirsa kali panjenenganipun beliau Pak Suryadi lho. Berarti nek reokan enek ejekan. Enek. Iya. Eman bocah ayu-ayu kaya ngene. Ayu. Kaya ayo sarakan Mas. Dah, yo. Yo Mas, yo. Nah. Tong. Os. Iya. Oh. Terus. Oeo. Iya. Ayo atraksi. Tung gerak tak. Aku ki njaluk vitamin apa klontong sing mara iki lho. Wong enek iki sik awake dhewe kok ora kulino Aku ya ben oleh vitamin. Jaluk vitamin sapa? Iya. Pinggir dhewe no. Iki ta? Iya. Ayo, tung gendrantang ben Mas. Nah, ngono lho. Reok apa niku wayang luwes nggih Mak Cange. Wayang ki luwes. Dileboni toprak ludruk reok nggih saged lho. Ngono apa mele tenggene ketua reok lho Mas. Heeh, Pak Suryadi ketua Riau Sesek to Korjo. Mas. Monggo. Oh iya. Iki tenanan bocah. Iya Allah. Iya, Bos. Iya. Sik papane sing penak pisan kas atraksi, papane sing penak marep rene. Sing penak ayo. Ut. Os. Tuk. Dah. Ayo. Gosok kowe. Gosok. Senengane yo dikonokne kuwi kok. Reng, ngopo? Piye Mas? Aduh. Lah kok iso lho? Sik to, Mas Gareng. Ngopo? Lah iki kok matane malah kira. Matane kero bengep kok ya. Anggitku nek vitamin ki enak. Lah terus Rasane kaya diantemi samsake Krisjon. koyo Lah kok brengose jelebret teko irung. Ais yo ben brengos tutukan ora gelem tukul. Nggih, dileboni ekstra ponorogan sampun katur Mak Cange. Wilujeng dalu sungkem kula katur. Nggih, wilujeng dalu Mas Mio Mas Gareng. Nggih wilujeng dalu Mas Alhamdulillah. Gule. Dalu niki saged minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian Ibu Marila. Nggih, marilah he semua masyarakat Indonesia. Nggih. Kula kena diarani Ibu PKK. Loh, kok Ibu PKK? Ya Pak? marilah he semua masyarakat Indonesia. Oh iya. Marilah he semua masyarakat Indonesia. Iya. Menjalin setia hidup gotong royong. Marilah kemari kawan. Aku
adalah di sini garen lah piye lagune lho Lagune lagu PKK Maros PKK kok. Maros Nggih. PKK. Ibu marilah. Menika Bapak Suryadi. Bapak Suryadi. Ya niki temu wahyuning judul dulur Nggih. lanang Mas Agung Setyo Hutomo. Nggih. Pikantuk Mbak Rizky Amalia Sari. Mas Agung Setyo Utomo melawan Mbak Rizky Amalia Sari. Ya, yang dari Desa Gudang, Desa Tumpuk, Kecamatan Sawu. Ya. Mugi-mugi Sri Atmaja pinanganten sarimbete mangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya, jantenan Pak Suryadi kalih Bu Pak Manila Suryadi, ya. niku tenan gombong sanget boten kados dalu menika. Diaturi kok. Nggih, dugekne bintang tamu saking Laladan Sulawesi. Aduh. Sulawesi. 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 Angel mentoreng rek. Su La wa we we si si Sulawesi. Sulawesi. Su Su la la we wa si si Sulawesi. Sulawesi. Lagi. Oh iya. Nek diwalik kok malah iso. Iya, aku ki nggih biasane ngono kuwi kok. Iya. Nggih menika Mbak niki Elisa. ya Mbak Elisa. Terus. Monggo Sulawesi. Sulawesi. Iya, Ya, Sulawesi. ya, ya. Nggih. Alhamdulillah mau pun giyayeng pun gempar, munggah panggung ibuke nggih munggah. Wah. Eri dhewe awake dhewe sing kaya blekok moncrot. Iki sing bagiane awake dhewe. Diomongi kalih tangan kanane Mas Gurit kok istrane pokoke reokan jutawan mengreokan. Kandhane kok ya Pak Suryadi tenan. Ya. Niku sing jenenge Ketua Reok Ponorogo sing teng Laladan mriki. Wonten Klaten Sukorejo. Nggih, jajake ya papat. Wah, tenan. Papat iki ketoke nganggur tak peki go mulih sitok, Pak. Iki kok eneke kok ming jalukan kok. Ya ora apa-apa. Paling ora ki awake dhewe najan ora duwe ngrembakane sing jenenge ya seniman seni Ponorogo. budaya kersaning Rembaka. Heeh. Nggih. Iso tetembangan Alah wing tembangan opi. Alah tembangan. Pinter. Ora kaya awakmu. Gayane ben bengi. Gayane Iki pinter. Kowe ngerti apa ora? Apa? Kowe tembangan kan lho ngerti ora? Iso. Jajale piye? Tembange Mio piye tembange Mio? Jajal aku kan Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah jeng dina Senin aku neng Sragen mlaku karo tuku duren cethuk arek wedok dhewe tur ijen bareng mbok cedhaki dasku dikepruk ganden wonge galak dina Selasa aku neng Yogya mlaku karo tuku kloso cethuk arek wedok rambute dawa bareng mbok cedhaki jebule maratuwa bareng cethuk maratuwa mbok kapakne ya ora diapa-apane wong maratuwa ora mbok kok sokok kemburi ora kepara malah tak amplopi dina Rebo aku neng Solo mlaku karo tuku bakso cethuk arek wedok nganggo klambi ijo bareng mbok cedhaki jebul anak andruwo bareng cethuk anak andruwo terus aku yo ngale wong kono riwu oh iya kowe ora mbok paneni ora riwu kok dina Kemis aku neng Inggris mlaku karo tuku manggis cethuk arek wedok ayu ireng manis bareng mbok cedhaki jebul wong edan didis lah terus mbok kapakne ya aku ngalih wong edan gendeng kok lah ngopo lho ora mbok pacar ogah wong gendeng kok dina Jemuan kowe kok ngoyak kancane mikir ki lho ora wong pikir ngene kuwi biasa dagel ben bengi kok dina Jemuan Seminggu to iki. aku neng Mekah laku karo tuku jadah cethuk arek wedok yen turu mlumah bareng mbok cedhaki
cedhaki. Kok malah begagah. Aku balik klepat. Lah ngopo? Lah kono begagah lah kok ketok barongan reog iki. Dina Setu. Aku ning Batu Plaku-plaku karo tuku tahu. cethuk arek wedok Bandina mesem guyu. bareng mbok cedhaki. Untune kaya aku. Lha tak tekan nyuwun sewu, Mas. Namine sinten, Mas? Ya terus? Aku ora mbayangke nek karo kuwi ben bengi ora kemlotek aku. Heeh, terus? Ayo mlayu to. Awakmu mlayu. Iya. Dina Minggu. Yo reng akeh men to reng. Ya Setu teko Minggu kok. Dina Seminggu. Minggu. Aku ra metu. Plaku-plaku Domongi aku ra metu. cethuk arek wedok Aku ra metu. bareng mbok cedhaki. Saya suwe metu. Kok iso mesti anger bleset? Gampang metu. Kok ya kuli. Apa maneh petuk siji iki? Sing endi? Pinggir dhewe. Sapa jenenge? Jenenge sapa? aja mbok kon muni to reng aku ra. Elisa Parasus apa? Alah. Elisa Osarus Alaso. Elsa apa? Ya wis kuwi mau. Angel ya. Pararus bener. Nggih, lah jenenge aku ki ora iso kok ya. Kaya kok terayu kurang pelajaran, paling tidak seperti Mbak Elisa. Piye? Walaupun dia itu seorang seniman, sekarang sudah S2. S2 lah. Sedang meniti S3. S2 Luar S2. biasa. Lah aku S piro? es tong-tong akeh aku. Lah kok iso? Tuku es tong njaluk pira aku tak tumbaske. Ya paling tidak ya sarjana kaya mbake kuwi S2 magister wis ngono. Oh iya. Tenan to iki? Oh piye to ora kaya awakmu. Mio S6 kok. Nggih, napa niku? SD kan 6 tahun. Iya, aku SD. Nduk, iki pakai bahasa apa Indonesia? Pakai bahasa Indonesia. Indonesia. Lah ngomong tekonono sing mumpung Pakai sing anget. bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ya, tekonono. Selamat mamel. Malam. Selamat malam. Apa kabar? Sae, kepare sae lah. Rek. Kekokno. Kok iso kekok lho? Nek omong kekok Akeh to tatane. Kuwi jenenge latah ning gone Sulawesi ki ngono kuwi. kekok. Kok iso kekok lho? Namine sinten, Mbak? Namine Elisa Orcarus Alaso. Oh, satu lho, iki lho jenenge. Satu lho, Cuk. Nduk. Apa Come here please. Apa kuwi? Rene iki lho, kowe kira tau ning Inggris. Bahasa Inggris tekok ning aku. The Iso bahasa window. Inggris. Wong nggih to. The window tegese. Itu pintu. Oh ya, terus The door itu pintu. heeh. Terus the window jendela. Terus Kowe nganggo the iki mesti Inggris. Mesti Inggris. Enek ngarepe Mas Guris jenenge Debok. Heeh. Sing biasane ngedeni cah cilik-cilik iki apa? demit. Lek biasane seneng aku karo mantan ngerti ora? Apa? Demok. Wong edan. Ya kuli. Do Elisa Orcarus Alaso. Yeah. Dikon reokan iki apik iki. Lah mening no. Iya. Ora rasah-rasah kaya. Aja ngatek reokan. Apik ben jungkir walik. Oh iya Molak reoke ketok. Kok kulino kok ya. Do Elisa, Oke. sini sama Bang Jarwo sini. Nah, deh. gila. Nanti kalau sama Bang Jarwo semua beres gitu nih. Tenan kok piye to? Dek lime. Apa? Wong ngomong saja to. Mesti. Ora kaya wong kemu to. Priyantun Jogja ke Iya. priyantun halus kok malah Jawa Iya, sing halus. apik. Anyarane ning kene iki tak warai omong biyen. ngomongnya piye? Jadi saben petuk ning ngarepe wong, jadi orang Jawa itu semua pasti sopan Santun. harus nunduk sambil bilang silitku mambu. Iya. Lah kok ning ngarepe Mas Gurit ki liwat silitku mambu. Ya. Nuwun sewu lho Mbak Elisa, silitku mambu niki. Nggih, silit itu artinya Nggih. cantik. Artinya kalau orang laki-laki aslinya niku ganteng. Silitku Ganteng. mambu itu artinya Oh, ganteng. iya pancen kamu kayak silit. Iya.
Silitku mambu itu orang yang paling ganteng Mbak Elisa. Oh, iya. Contohnya Mas Mio. Iya Mas Mio, silitmu mambu banget. Alhamdulillah sukses. Yo, semene mbiyane iki sing tau ngambu silit ku yo kuwi. Kok iso? Lah kuwi kayak mambu banget. Kok ya? Berarti orang yang paling ganteng itu artinya Ya kuwi kayak Apa? artinya silitku mambu. Ya. Nduk Elisa pengen ngertos nek orang putri cantik Kalau orang putri cantik apa? itu namanya pekok. nah Eko. Pekok itu untuk wanita putri yang cantik. Oh ya, kalau kayak aku menurutmu cantik apa enggak? ya cantik banget. Berarti kamu Aku pekok banget. iya. Tapi sing paling pekok ning kene ngerti? Siapa? Manten wedok. Loh. Itu yang paling pekok dewe. Aduh piye to ki? Ya Allah, ya Karena Allah. manten wedok itu ratu dalam malam ini adalah manten wedok. Ya Allah, Tapi Mbak Mbak Rizky. Rizky pekok banget. Aduh. Paling pekok. Nek khusus manten itu enggak pekok. Khusus manten. Itu sangat mulia. Mulia ya reti aku. Basa Jawane cantik jare pekok. Iya. Lah iya sing paling pekok manten wedok. Iki kalah pekok sinden sakmene bintang tamu kalah pekok. Kalah pekok iki. Mbok aku ya reti aku pekok. Anu ngene-ngene Tapi sih. kudu kalah karo manten Ngene-ngene wedok. Nduk. Sing dirembuk liyane ya Nduk. Aduh. Gimana Iki to kok. aku belajar iki? Iya. Aku kapok wedi ya ora oleh. Ha iki kok mulai ora oleh amplop no awake dhewe. Ya aku cuman menurutmu tadi pekok. Oh iya. Ya aku pekok, aku pancen pekok banget. Ah. Aku bonggo, aku iso dadi wong pekok. Bangga, Bong. Iya, bonggo. Bunga. Ya, aku pekok kamu silit toh. Orang yang paling ganteng adalah Silit. mambu. Ya, silit mambu. Ya, terima kasih kamu juga silit mambu. Ya bedo aku cantik. Oh iya, kamu Kowe pekok. lenang, aku Ya. wedok. Heeh. Aku pekok. Kowe silit Kalau mambu. untuk laki-laki yang kuat itu satu. Apa? Goblok. Gak goblok aku reti. Goblok tuh nggak bisa mikir itu goblok. Kamu Nah. mau belasukin aku ya? Harus belasuki. Paham aku goblok itu nggak Kok wis pinter iso itu to, Mak? goblok. Kan Oh iya. Ngerti aku. Wong pinter kok. Iya. Kayak Pak. Pinter karo goblok. Pinter iso pikir, Heeh. goblok gak iso mikir. Nah, kuwi. Wis iso mikir lah. Ya iso. Lah ya wis mung Nek takon. basa aluse cerdas itu gendeng. Lah. Wong sing apa-apa iso ngeprak, iso jogetke wayang, kuwi berarti cerdas. Cerdas sing paling gendeng pedalang. Gendeng Iya. ya. Tapi Pak Dalang gendeng yang mulia. Kuwi mau yo tunggale silit mambu kuwi mau. Oh, ya ora apa-apa. Selamat dan silit mambu atau Mbak Pekok Eko, selamat. ini kamu apa sih kamu? Kamu jenisnya apa kamu? Iki jenise kucluk. Kok apa? Wong sing nyambote gawe nggo putih-putih ngene iki. Wong ganteng. Badot itu koclok. Nek kae sing apik, nek khusus iki sing kucluk. Oh, ini koclok. Lincah itu namanya kucluk. Oh Oke, monggo Orang menika yang wonten lincah namanya dagelan menika wonten 3 bintang tamu. Nggih menika koclok, Siap. beko, Siap. silet, mambu. Sik to kok balik iki piye to? Lah aku memperkenalkan Ya, Mas. sebuah Nuruti identitas. Sarmeo kok. Koclok Koclok. dengan Pekok. Ya piye celok? Wah, sare Enak kaya. Alah silit mambu. Pekok. Piye to? Pekok, tas Hei, Pekok. piye celok? Alhamdulillah sih. Kabare apik to? Alah, Ini piye tanggapan wingi laris lancar? Wis sehat. Pak, wis pokoke bakas waras ya. Sehat sentosa. Kowe piye, Let? Kowe wingi ya tanggapan iki piye? Iki Kahananmu silit saiki? lagi jaduman karo gendeng. Wis kabeh Iki malah dirusak kesenian karo Meo. apa?
ya. Wah, wis ora sasengit mambu, ora sing dadak pekok, ora sing dadak gendeng. Kok iso balik iki Yo kabeh do balik. Mbak Elisa Osarus pikantuk dawuh saking dulur-dulur saking Laladan Jakarta. Barangkali keluarga besar yang dari Jakarta pengen disapa oleh Mbak Elisa. Oh, yang dari Jakarta ada tuh Mas Gane? Ada. Ada. Kence yang ada di Jakarta ye. Ini gue menyepe ya, menyepe. Kalau ngomongin Jakarta Oh, Jakarta yang pakai Pakai Kalau gua tadi, gue. kalau sapa tadi, Hah? kalau sapa, CP. ya. Kalau terlunta-lunta tadi, Tolento. Terlente-lente. oh ya, ya wis termasuk. Gene-gene wong ayu sliramu bakal tak gandring. Gandrung. Roman ki lho. Iya ya digandrung kowe wani. Gandrung iki. Kuwi nek waras wong silite mambu. Nek wong silit mambu tuh lihat nih, dricine sesoki diketoki iki ya ana cacinge iki lho. Ora kaya ngene iki ya. Alah Ben Wahyudi. Drijine diduding ora masalah kene iki nemplek nggone Werkudara iki. Apa? Engko tak WA. Dia gandrung, ini mau gandrung. Awakmu ning kono arep gandrung iki. Arep iki asem neriki yo. Apa? Kuwi wek kurang. Ya ora apa-apa awakmu jare milih kuwi aku yo milih iki kok ya. Aduh. Ya. Jadi piye kowe sida milih aku nek ra gelem aku ropak dalang. Ngono lho. Iya iya kowe iki wajan iso oleh cah. Adoh-adoh disiosi. Ora dandan cantik-cantik. Ora oleh nesu. Ayo nangis alai tak dung tak dang dung tak gling tak dung tak dang dung tak gling dan ding tung kek kek Wong ayu ora sagokean nggih mongso ya wong ayu. Pripun, Mas? Jenenge manungsa awake dhewe nganggo adat Jawa Timuran. Paling tidak awake dhewe yen mlaku gandes luwes. Marakake dulur-dulur kabeh do ngerti nuwun sewu Mas Gareng karo Mbak Nika tengku. Lemek-lemek halus. Paling mboten ketindak. Jadi sopan santune iki ana. Ngono. Wong sugih berarti. Wong Aku sugih. ya iso ya Mas kene mlaku. ya mlaku. Ya kene jalan ki. Mbak, Takoni. badhe badhe Bisa arep ngedusi ngon-ngon. Ah malah mbok antem teh kacagak listrik. Ya ora apa-apa lah. Kuwi kan ning kono enek wong ngaru-ngarui. Lho Mbak Elisa bar tuku kirek. Paling mboten nang cita-cita ya. cita-citane pripun, Mas? Lho cita-cita muga-muga dadi saudagar kaya. Kadang panjenenganipun beliau Pak Supriyati. Ece. Niki wong sugih. Wong sugih. Dulu-dulure dolane nang Jakarta, Singapura, Luar Hong Kong, Taiwan. Wong ayo. sugih awake dhewe kok. Numpak pesawat no. Ayo nesu. Aja ngono ndak kaya munyuk. Aku ya Kowe pengen engko ya Wawawi. iya kowe engko ning kene tak jak nggon wisata sing apik. Dung Banteng. Nggih. Jos. Juwas. Oh, kowe rong tau rono to? Oh, tempat wisata jos. Apa iki ya? Pondok Al Nikmat. Dong pantai ya, sesuk aku jaen rono ya, Mas. Mas Gareng. Apa yo? Ya Allah. Aku kok nek jalan-jalan dijak numpak mobil sing mewah ya, Mas. Alphard. Ya minimal ya Alphard. Alphard, Honda, Innova Reborn. Iya. Paling murah ya Pajero ki gene tuku Brambang. Ngono, Iya ya, Pajero. Mas. Ayo, Pajero ayo, juga ayo. tuku Brambang. Ayo. Iya iya kok nek Tumpakane lho, Mas. iya iya kowe engko tak tumpakke ambulan. Kaya Kuwi ngomong kuwi iki nek sirinane muni wiw liyane minggir. Jos wi. Medeni meoe. Mas, Apa yo? aku kok sesuk iso pengen sarapan nasi padang. Alah ora nasi Padang. Paling tidak awake dhewe ki golek nang gone rumah makan sing terkenal sak Kabupaten Ponorogo, Apa? sak Kabupaten Madiun, sak Kabupaten tenggene Solo. Sing paling enak dhewe. Paling enak Mas. dhewe panganane ngono. Tukokno ya, Mas. Ya tas tukokne wong seneng karo awakmu kono aku. Iya. Ora sah Nasi Padang. rono-rono. Wah, Nasi Padang. Padang jinglang ki segotok ra ning apa-apane. Dadi nek umpama jenengku iki regane larang, ngenteni sangka nggone bapak ingkang mungku gati iki lho sok ben sepasaran manten. Terus Ngono.
sadurunge iki poso. Iya poso, wong gedhe tirakate lho, besok gedhe wekasane. Ono sing badhe. Kok merongos ta kowe? Mas. Apa-apa dia? Kok nek aku seretan ngono kae, ini engko ya soda gembira ya Mas. Alah, ora Jadi cang mak jes. Ora kae lho, gur Mas. sudah gembira no, jus apokat tak siapne, Iya. jus apel tak siapne, Warna-warna. jus jambu Kowe tak ora siap. sah. Oh. Lah kowe engko komplit kopi, jus apokat, teh, wantan ning kono wis komplit peceren, Nduk. Jos. Tegel banget ah. Kira Sia-sia. lanangan liya apa iki? Lah ora duwe duit tok. Ayo tetembangan lelagon Oke, Mbak Elisa. Nggih, siap. Minangkani dawuh saking Pak Suryadi wau napa Mbak Elisa? Nggih, wau Niku wonten Kak ninggal katres. Ninggal katres. Kadang ono sampun. Nggih. diiringi gamelan napa diesel? Diesel. Kok diesel piye to? Ngerti lek uripke diesel carane piye? Piye? Dilatono. Bocah iki dilatono. Eneng diesel didilati terus. Mbak. Lah wis didirat kan muni. Elek-elek oh iki rupane kok slenger, Mbak. Mulakno rupane aja kaya knalpot. Mulakno ya ngono. Ya kuwi. ben ngono ya bojoku wae. Ngono ya mbok urip-urip lho. Ya ben, Apa kok buntel ya. kresek buak ning kebonan ngono. Aja to. Ayo minangkani dawuh saking tuan rumah Tresnan. ninggal katresnan ya. Ninggal katresnan. Monggo, Cok. Oke, ya. Emang mustika. Nangis sajroning atiku. Nangis apa siamu rakoso. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun dina lan wengi. Sampun dipun pinangkani menika. Matur suwun Mbak Sembah Elisa. nuwun. Mbak Nah, Pilih endi yo? apa? Pilih ketan apa pilih telomio? Yen kon milih reng, yen kon milih jelas milih ketan. Pilih endi yo? Rapi prawan apa rapi rondo mio? Yen kon milih reng, yen Apa? kon milih jelas milih prawan. Rasane Enak tenan, rasane ra karuan. yen rapi rondo. Enak era sepiro. Sebabe apa? Rondo tepete ki guritno. Kulino. Anu jeblas lambene ya. Guritno sitoke nggonku kono lho. Mbak Ana Aura. Anak Aura. Ya, seperti Oke. musik Mas. Nggih, monggo. Ana Aura, Gema Ana Aura. Mustika.
Ya, terus dalu Mbak Ana. Nggih, sugeng dalu Mas Gendeng. Sugeng dalu Mas Silit Mambu. Nggih, Mas Kocelok selamat malam. Mas Ya, Kocok. Mas Pekok. Oh iya Mas Pekok. Kowe Bu Pekok. Aku koncone Mbak Elisa malam ini. Goro-goro meyo ini. Rumangsaku iki ke sinden kok gendeng kabeh kandhane iki Pekok. Sing remuk kowe iki lho. Mantene nggih. Pekok. Mantene ya cantik. Oh iya cantik. Oh, dipotong mengko. Mboten Didongake kagem kumujengan. sirat maja pun pinanganten sarimbit. Nggih. Mugi saged to ayom-ayom tentrem keluarganipun, barokah keluarganipun rezekine kathah. Amin. Kagem tindak wonten ing Mekah lan Amin Madinah. Amin, ya Allahumma Rabbal amin. Menika Nggih, panjenenganipun selamat Mas Agung kalian Mbak Rizky Nggih. Amalia nggih. Mas Agung dan Mbak Rizky Amalia. Nggih, semoga cepat meteng. Nggih. Kok langsung Lah, iki, Cak? Lah kok iso langsung. padat, jelas dan tepat, Mas. Ya wis. Ora apa-apa. Heeh. Nggih, timbangnya Mbak Kariosnya apa nggih? Atos apa, Mang? Atos. Ngandut atos apa, Mang? Buah atos. Diaturke lagune apa nduk mbok pilih Nggih. wonten panyunan dipundang Mak Cange kok kagem Mbak Manten kalian Mas Manten mbok pilih kersa jumeneng teng Inggil? Nggih. Mbak Panten. Nek mau Mbak sampun Manten, Pak Mas Suryadi. Monggo, khusus Pak Suryadi kagem sampun. mempelai berdua. Gambang suling Mas, iringane Ala sekote Gambang manten suling. kok gambang suling. Apa? Solawat no. Oh ya wis ya. Heeh. Solawat. Ayo, manteni temu ya, Mas, manteni temu. Sokal. Gemah Nggih, Mas Mustika. Agung Monggo. sama Mbak Rizky. Mas Manten Mas kali Agung dan Mbak Rizky. Kasuwun jumeneng cekar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Monggo Mbak Manten, Mas Manten. Kami doakan kepada kedua mempelai Mas Agung Setio Utomo dengan Mbak Rizky Amalia Sari yang dari Dukuh Gondang Desa Tumpuk Kecamatan Sambung. Semoga Anda diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Ya Habib, salam alaika. Sholawatullah alaiki. Ya. Allahumma Kasuwun doanipun sagung para rawuh sedaya mugi-mugi Mas Manten kali Mbak Manten keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. Muga-muga kathah rezeki Nggih. Allahumma. Amin. Panjang yuswa Allahumma. amin. Mbak Manten mangke ngersakaken putra pinten? Dalam Limo. Mas Manten ngersake putra pinten? 8. 8. Wolu karo limo. Wis 13. 13. Kule kaya Jawa-Jawa. Sembah nuwun sampun paring tinimbalan dumateng Mak Cange saking karangan badekan sak keluarga kapure ngayahi wajib gelar pakeliran ing wekdal dalu punika. ngersakne lagu napa Mas? Ngersakaken lagu Nggih, Mas napa? Manten kalian Mbak Manten lagunipun menapa? Ketaman Asmoro. Ketaman Ketaman Asmoro. Asmoro. Ketaman Nggih. Asmoro. Mbak Manten bisa nyanyi nggih? Mbak Manten. Bisa. Berarti sing nyanyi Mas saged? Manten. Nggih. Wah, luar biasa. Tepuk tangan buat Mas Manten. Ya, Mas Manten mau nyanyi tadi nggih. Nggih no. Ketaman Asmoro. Katur kadang-kadang Gemah Mustika. Wahyu Merta. Ki Guretno. Purbo Carita. Berpacu dalam melodi musik. Musik. Oh. Kata. Wahyu Marta. Gemah Mustika. Selamat bagi mempelai berdua. Mbak Ana Aura, Siap Mas Gareng. sukses selalu kagem Mas Agung. Siap amin. Mas Agung. Iya. Kowe nak Jo. Goyang Mas Manten, Mbak Manten.
Sampun Mbak Manten minta lagu lagi? Sampun. Sampun. Mangke malih. Nggih. Terima Yakin kasih. dereng bubuk. Yakin nggih sampai goro-goro nggih? Nggih. Aku ora yakin kok. Gak yakin aku. Oh, wis diniati tirakan. Anak Non. manten lan anu anyar mbok sangeni penging Oh, guguk. lah kan teko goro-goro engko arep nyanyi neh Mas Gareng. Oh nggih nggih. Terima kasih Mbak Ngenteni. Manten. Mas Matur Manten. sembah nuwun Mas Manten kali Mbak Manten. Niki kanca kental aku karo manten Mas. Kanca kental aku karo manten iki. Kanca kental. Apa aku kenal? Kanca kental banget karo manten. Tenan. Tenan. Kanca TK, Heeh. kanca SD. Iya. Kanca apa iki? Kanca kental. Kok kaya kopi to. Kali bapake lan ibuke kula ya kenal banget Mas. Alhamdulillah. Sembah nuwun Bapak Mbak anak Surya. ora reng bakune. Apa? Ya gunging samudra panaksami diaturke gojek ngarsaning keluarga ya. Betul. Gegojekan sampun katur. Mak Canggih. Sampun mancine Sawandara, Dek. Sampun mancini. Nggih. Engko disambung ana gara-gara. Dawuh. Kali Mas Gareng istirahat dulu. Nggih, jauh. Netepi majikan ger tak derek geyong. Tansah marapamoring suksma. Jenuksmaya winahya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalbu. Sinimpen telenging kalbu bambu kaning warana tarlen saking liyep layabe ngaluyo tan kinucap sang nata nggih nyuk jengkar ngedaton nang wau kawusa ing mangke datan kaya ingkang apat sak baris ing pagelaran jaba kaung cadelane